Ong ulun Basuki Langgeng. Kula nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden, para sepuh, pining sepuh, saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati. Wedal mika pramugari ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh, ugi sugeng pinanggihan malih kebiar adiluhung. Sani Buddha Tayub Jawa Timur alat Tegal. Sesarengan sound system profesional Arjuna ingkang mijil saking Cabal Sumber Pitu, Tutur Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun panjenengani Cak Yono. Ugi makaryo kalian video syuting take production ingkang mijil saking tlatah Kayu Kebek Tutur Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun panjenengani Cak Tikno Bayu Nugroho. Wedal mika panjenengan sedaya makaryo kalian tayub campur sari adilaras ingkang mijil saking tlatah Krebet Malang Jawa Timur. Wedal mika ingkang dipun pimpin dening Bapak Sariman ingkang dipun panjenengani Cak Adi Pribadi. Bapak Ibu saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati. Saderengipun panjenengan sedaya wedal mika nindakaken seni joget elangan beksa. Langkung rumiyin pramugari badhe ngelar salatunggalipun artis-artis ibu-ibu warna saking kita Malang ingkang dimiring gending aneka Jula Juli. Pemirsa yang bahagia, saksikan inilah artis-artis adilaras dari kota Talok, Krebet, Malang, kota Malang. Siapa dia? Dari sebelah kiri Mbak Risma yang datangnya dari Kalibari, juga Mbak Elok dari kota Wajak, Malang, Jawa Timur. Mbak Lili yang datangnya dari Wajak, Jawa Timur, juga Mbak Titi
dari Kota Sau Jajar Malang Jawa Timur, dan selanjutnya Mbak Sri Handayani yang datangnya dari Kota Tumbang Malang Jawa Timur. Juga dipromotori pramugari andalan Mas Hadi Wijaya Bapak Santo dari Wonogiri. Selamat menyaksikan. Adi Laras. Hayo ngumpulna padha kaya ngurmati kajate Mas Bawa ya Bapak Ibu Hartoyo. Sanak dulur kabeh wis padha ndedonga muga kajate lestari widodо. Tak dongakno mulai awal sampai akhir aja ana rubeda. Kelang kalung ali-ali monggo ngitung jula-juli. Sing penting bisa nyenangno atine Pak Edi. Sugeng siang dumate para tamu daya monggo pinara hengkang seketa para rawuh kakung miwah Putri lembut monggo mirsani seni lan paguyuban kita dilaras campur sari pinaringan ana semua mulane ditingkatno uga dilestarekno kabudayan Jawa tetep ngrembah. Monggo Cak Bri. Batur kula aturaken dumateng Bapak Ibu saudara hadirin sekalian ingkang dahat kinurmatan. Wedal menika ngantos mangke dalu ingkang ayahi dados pranatacara utawi pramugari sepindah Cak Supri saking Ketawan, Cak Santo saking Ngaduwana. Wedal mika ingkang dipun pimpin kadang kulane pramugari saking Wonogiri Mas Hadi Wijaya. Ateges daya pramugari kala wau minangka sesulipun Mas Agus Wibowo saha Mbak Tarmina.
Oke, mboten supen Mas Agus Wibowo, so Mbak Darminah. Sampun matur sewu sembah nuwun sanget. Atas rawuhipun panjenengan Jaya. Wonten sak lebetipun tratap agung. Sak nginggilipun sasana pagelaran kanthi rahayu, rahayu, rahayu saha wilujeng. Ingkang utami raipun panjenengan sedaya wedal menika dipun suni doa saha restu. Leresan mbok bilih ajatipun wedal menika ingkang angka 9. Entas-entas leluhuripun ingkang sampun juwargi. Ingkang kalih ulang tahun utawi potong kuncung ingkang putra saha putrinipun. Angka setunggal Ananda Kering. Angka kalih Ananda Bima. Ingkang sami-sami dipun suwun mugi-mugi laring ingkang dipun potong kuncung utawi ingkang dipun ulang tauni wedal menika. Ing menjang saged dados tiyang migunani tumrapipun bangsa agami ugi berbakti dumateng tiyang sepah kekalihipun. Mbok bilih beranipun pagelaran seni tayub Jawa Timur ala Tengger. Wonten ingkang lampahipun sampur wedal menika ingkang kospika. Kula aturaken dumateng Mas Agus Wibowo. Ugi Mbak Darminah ingkang dipun dampingi ingkang Romo Bapak Hartoyo. So Ibu ugi Ananda Serin ugi Ananda Bima. Ingkang kalih kula aturaken dumateng sesepuh Pining Sepuh Desa Podokoyo. Ugi Bapak Muspika daerah setempat Mbok Menawi Rawuh. Ingkang ketiga kula aturaken dumateng undangan daya gilir gumantos ngantos pari purnanipun sampur. Kejawi saking menika sedaya pramugari sampun pucados sanget. Gandeng ingkang rawuh menika sedaya tokoh-tokoh penggemar tayub. Pramugari sampun pucados sanget. Mbok bilih lampahipun sampur wedal menika ngantos paripurna. Badhe lumampah tertib aman sae boten-boten sambikala punapa-punapa. Sepindah malih kula matur kula atas nami sedaya pramugari, ibu-ibu Arangono minggaipun dumateng para pradonga. Mohon mangke anggenipun bagi sampur wonten klenta-klentunipun dipun senaja utawi boten. Sedaya pramugari namung manungsa lumrah saderengipun pun si agunging papunten dumateng panjenengan sami. Cekos agen kula matur wedal menika sampun pagelaran seni tayub dipun yudi. Sakandhapipun ibu-ibu Warangono tumuju dumateng sasana pagelaran. Ingkang badhe ngaturaken sampur kadang kula sepuh pramugari saking Adwana Cak Santo. Monggo gendhingipun nyuwun piyambak kasumakan. Wah, angel diturani. Wayahe gedhok sampure lali. Tak sili. Durung ngombe mabuk. Wis angel.
Nggih, semanten dumateng Bapak Santo ingkang nipun ngaturaken gedhog kanthi gayem sanget. Salajengipun monggo dumateng Mas Bowo, Mbak Darmina, ugi Adik Serin, Adik Bima, Bapak Hartoyo, monggo. Mujudake
Senadyan sesindeman mesti
mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduga nempung jiwa ragaku kakura kehormatan namprong roboh ngarepin urip ana kutha gedhe kuwi tak tukoke masak isine kuwi apa wae senadyan sesidemen mesti kasempatan. Kawelijo mati. Jenur gunung gones jenur gunung jenur gunung ukuran puntur pinula jangka uri nimas jinggosa umpama ya mas dewa Satria gong kananan diamulangun dat terus sing kriya dawek pisan kelawan garwa angles keke dati sang Rama Patra kula ningrat satriya ngayuca
Jaga susu, jaga suruh, sing sare dimimpi kowe. Mahaning ciptaku marang yang moho wiku paringono wayu muga kakyan warga kuyup rukun Karkaswaras Gusti